Iya, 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 iya. Bapak Putri Putro Ketayur. Keli Rolanda. Ayo. Iya, iya, iya. Yeah.
iya. Atur salam pramiyarsa kawuni ngono menika bilih kathah lepat kawula nyuwun gunging pangaksama Indung kepala indung hujan diudik di sini mengandung anak siapa pakai kerudung mata melirik kaki kesandung. Jalan-jalan di simpang lima, jalan-jalan di Simpang Lima Kota Semarang, Simpang Lima Kota Semarang. nyeperi aketing dadan tubuh luar, nyeperi aketing dadan tubuh luar. Aku kaya murid poso adil makmur, aku kaya murid poso adil makmur. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur, gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Gusti nanam Watak kudu jujur, mesti natah duwe watak kudu jujur. dinasti temrata minta murid kasih, dinasti temrata minta murid kasih. Anggen kau watak kang sifat adil, anggen kau watak kang sifat adil. Urip cinta tirta minta kang iwa, urip cinta tirta minta kang iwa. Den jumbo no citrakan ning bangsa kita, den jumbo no citrakan ning bangsa kita. Ikan cucot mandi di laut, ikan cucot mandi di laut, terkena ombak bergoyang buntut. Ending-ending di atas laut, tandang-tandang di atas laut, jadi pantai mendak kepincut. Surabaya berupa-rupa, Surabaya berupa-rupa, sapu tangan jatuh di lumpur. Suruh lupa tak bisa lupa, suruh lupa tak bisa lupa, lupa sakit tadi waktu tidur. Dalan gunung kok lunyu taman, dalan gunung kok lunyu taman, bangko sore tak arukane. Perawan gunung kok ayu tenan, perawan gunung kok ayu tenan, angko sari tak nulukane. Jangan suka meminum anggur, jangan suka meminum anggur, anggur itu banyak racunnya. Manis kembang melati bisa ya cari, manis kembang melati, melati juga kok manis mana rumahnya. Saya jadi manis sedang melati. Kembang melati. Saya cari
iya, oh iya, oh iya, oh iya, oh iya, oh iya, oh iya.
e Út nhong nhong. a e Út dìa dìa. a e Út dìa. a e Út dìa. a e Út dìa. a e Út dìa. a e o e o Saya ini sedang menari, saya ini sedang menari. Hari putri sing kodak kepang, hari putri sing kodak kepang, bikin hati pada diri. Oi, asoi, asoi. Iya. A e Chọt. a e Dìa. Ôn. oi. Bè. O oi. Con. Lo. Chào. O oi. Nói. La. Lên. E a e Chào. iya. Oi. O lo.
Ya. Ya. Oh ya. Sumangka ing ayuda tangge para tamtama sigra rampak anglaring baris angayai darmaning satriya. Sikat rukat rengginas trampil Prekridaning sanjata pantes kinarya tulodo anggegih para wanodya. Sumangka ing ayuda nangge para tamtama sigra rampak anglaring baris angayai darmaning satriya. Ora. Alon-alon Pak Tur. Ayo alon-alon. Wis wengi iki ya alon-alon. Wis bengi alon-alon. Ora malah saya banter kok. Ora. Ora. Penak alon kok ya. Penak alon. Apa ya Mas? Kowe nek bagi banter? Hah? Nek bagi banter? Penak alon ini ngajeni. Oh. Heeh to. Heeh. Maksudnya iki ben ora kesel ngono lho. Sugeng dalu Mbak Rizka. Sugeng dalu Mas Yusuf. Heeh, matur nuwun nggih. Heeh, sami-sami. Heeh, kita doakan supaya semoga teman kita cepat sembuh. Nggih, semoga Mbak Linda diberi kesempatan sembuhan. Kok kesempatan? Kesembuhan. Kesembuhan enggih. Clear. Heeh, Nggih. turut prihatin. Ulane kono. Ulan kelepu kuwi sembuhan. Heeh, turut prihatin nggih Pak. Heeh, teman kita tadi waktu perjalanan ke sini mengalami kecelakaan. Nggih. Semoga
lekas diberi kesembuhan. Amin. Muga-muga wae ora apa-apa. Orang yang melecet kok. Melecet. Ora ning jane iki nek kaya ngene njok aku kudu muni alhamdulillah apa ora to? Ya ora apa-apa. Nek arep muni alhamdulillah kok ketegelen ro kancane kaya ngene. Kancane kena alangan masa ya. Ya ora ning kene iki dalam rangka piye ya? Membantu Mbak Linda. Nggih. Heeh, nggih. Sat-sat pokoke Mbak Sasem Rizka. pokoke aku ditelepon no. 24 jam pokoke. Aku ra macak ya ngono. Ora apa-apa. Heeh, nggih. Mas, koleksi lagu-lagunya Mas. Iki arep ditangekne nggo cara apa? Sing ngletak ming siji ya. Lanang iki. Heeh. Aku niku Biasane nek sik digletakke iki lanang apa wedok to Mas jane? Ayo Tergantung. Tergantung. Heeh. Nek sik butuhe lanang nek iki. Ayo iki lah. Heeh, ya. Lah sing lanang kesel ya sing wedok. Ngono kuwi. Keri-keren-keren nek wedok iki biasane. Heeh, nggih. Yo. Ayo Jo. Mas, hoi. Ada Surojo. Ada Gelik Rolanda. Isine artis-artis nang kene. Ayo habis sampai. Wong lawas.
Nggih, Puspita Nala Mas Mendrel. Nggih, sampun. Heeh. Lanjutke apa? Lanjutke apa? Manut Suraja. Derek wingking apa nek ana Suraja ki teko manut Suraja. Apa wae iso Suraja? Ya ora. Aku menghormati wong sik senior. Senior apa tuwa? Senior ku kata haluse Mas Mendrel. Tidak wangi. Beda, iki legend. Heeh. Nek Pak Bur ki legend nek kono senior. Senior ki menggur kata halus saka tuwa. Sik senior bab apa iki? Dek senior bab segalanya ya padake. Oke, heeh. Sak lagu meneh, Mbak. Nggih, dikasih Lek apa, menit Mas? jam loro. Atau ada request Pak Bu, monggo yang mau request lagu boleh. Nggih, monggo. Yang mau nyawer juga boleh. Oleh banget. Enggak juga enggak apa-apa tapi diharap-harap. Kasunyatan alhamdulillah. Kasunyatan, heeh. Matur nuwun, Bu. Bu, kuliah. Mbokku sing paling ayu dhewe. Heeh. Git, Git, mbokmu tak pek ya. Kasunyatan, Mas. Kasunyatane pahit. Aja ya. Isa sing biyen to ya? Aku seneng sik pahit soalnya. Oh. Diritengkas. Iki didongani sik ra, Mas. Biasane nek ana ngene iki njuk ngejak kanca. Kowe sumber
arek sik jar. Fajar Setu. Iya. Sompret, kampret, kompol, mungkung, gendang ria, katipo, kita, kotak loro, toros lindrung, selompret, belok, darah lagi pangan nyongklak, berai, ikan. Yeah.
yuk. Kondur. Yuk. Ya lurus. Oh. Mbak Bek. Sing bau reksa iki makon. Ayo, kayaknya gini. Kayaknya gini. Iya senior ini. Senior banget. Hatiku kangku mawar kang kuning iku ana limang perkara
Yo, Adela. donga kompreng Gusti. Donga kompreng Gusti Jo. Adela masih bersama Adela. Dongaku siji jaluk bring
lirik kok yen lirik sing kira-kira kok yen lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa meja puter pletore ijo gadis ayu gadis